Piye? Ngomong sing cetha lho iki. Kakang. Mau aku dioyak-oyak nanging wujude kuwi buta. Medeni lho Kakang. Mbok menawa iki membo-membo iki, butane membo-membo. Dudu Pardi iki sing ngayomi aku. Pardi. Kok iso Pardi? Pardi lak bakul gabah kae to. Mau jenenge Pardi, mau Iki Pardi. sing nulungi aku Pardi iki lho Kakang. Lah lanjut piye iki ora enak? Piye iki ora enak? Menawi Piye? dirosipun guru kula nggih nika. Menawi tiyang ingkang sampun merjaya, tiyang boten salah menika hukumanipun gedhe. Gedhe. Mas. Gedene. Saged kacepet bumi. Hah? Kacepet bumi. Apa nih? Lho. Tiyang ingkang sampun merjaya boten salah menika. Heeh. Menika badhe dicepet bumi. Terus menawi sampun ketemu kalian Begawan Yamadipati saged ditewu ngiwonengen. Tewu ngiwonengen. Nggih. Teng teng teng. Deluwasar ngoten niku. Piye iki? Ah, piye iki ora enak? Ora piye iki? Lah nggih boten mangertos paduka menika dos pundi senengane gobras gabrus ngoten nek. Iki mau kondo kembangku kuwi bisa nguripke wong mati. Hadirosipun paduka mboten pitados. Lah nggih mbok metik kembang napa godhong menika. Ora tutune antar kembangku iki bisa nguripke wong mati tutono. Tutono aku tulung karo kowe to alah ndang to. Uripno to. Estu menika. Mbok menawa. Nggih. Kula cobi nggih, Pak Kakang Mas. Yo, coba tamakno kembangku mbok iso urip nih. Harso madangi jagat tumungup-ungup aneng sapucak ing ukir merbabatan sumirat kena soroting surya megolat gunung Ah, lah salah.